Hai Bes, iki mau ki critane sirku ki arep malmingan ngono Bes. Ben awet enom. Sirku ki aku ki mau ki arep ning bakwan ngono Bes. Ki ora sida. Lah sirku arep arep ngafe ngono lah kok mubeng ki kabeh kafe ki wani kae Bes. Yo wis akhirnya lali tok yo ning angkringan Bes. Angkringan iki ngerti ya Bes di ramene jemuran lemok kae. Iki ngono aku ki wis pesen minumanku, cemilanku karo aku ki pengen sego kering Bes. Ngene ngenteni iki sawi antrian iki akeh kali Bes. Jan saka ngomah ke wis luwe detak antrine suwe ya wis tambah luwe kae wis ben ora apa-apa lah wong ya. Gimana? Oh ya, Mas. Ada beneran.